Delok Reng, miki adoh kaya suarane buanter iki lho. Nggih. Emanipun nek nyekel miki lho adoh. Niki iso banter. Sekilan. Lah ya. Wingi malah mikir teng pasar Sleko mriko Pak niku. Jek krungu ya. Sih krungu ya Nduk ya. Gundul kirik ning. Mbak Ova sing joget, lah sing Wanda sing ngedram. Wanda Entertainment. Mataramna terus. Ya. Ing sayuk Carayoja ya, Truk. Ya. Carayoja, Gong. Heeh, ning keprake nganggo piang-piang-piang. Ya. Ora dadi baya pengapa. Dina samangko bakune supaya setiap daerah mempunyai ciri khas masing-masing ning bisa menjadi satu kesatuan minangka srana njunjung luhur marang budayane awake dhewe. Ngono ya, Truk. Ya. Karo nggih pemanasan tanggal 12 terus. Wah ngono. Awake dhewe ketiban sampur kenggonan srana guyub rukune para dalang-dalang se Joglo Mas, Jogja, Solo dan Banyumas. Oh ya, ya. Oh diadani ana Sanggar Dwija Laras Indonesia. Anakku matur nuwun karo kanca-kanca Dwija Laras Indonesia sing gelem mendukung sepenuhnya. Oh ya, kanggo srana ngumpule para dalang-dalang Solo, Jogja kelawan Banyumas. Wah ya. Dina iki isih nderekke kersane njane Raka Mas Jita Porang. Ing mapan ana ing Durenan, Desa Durenan RT 22 RW 4 Kecamatan Gemarang Kabupaten Madiun. Nggone duweni sedya ancasing gegayuhan ya kuwi ngluwari ujar kang wis kamedhar dina samangko wis kelakon dilunasi cara wong utang. Cara wong utang ning bank sertifikate dijaluk ya, Truk. Lah iya, Deke wis ora enek utang piutang. Ya, wis disaur lunas ning ati ayem, ati tentrem. Oh iya. Wong lek duwe utang, wis to. Ra penak ning pikiran. Heeh. Apa-apa sarwa was-was, apa-apa sarta sumelang. Ya. Lek ngene iki kaya dene wis metu saka pakunjaran. Ya, utamane panjenengane Mbah Pono. Nggone duweni punagi wis kelakon kasembadan ya wis mrica-keca saune-unine, Tru. Oh iya, heeh. Wujude pagelarane awake dhewe wis kaya ngene minangka sarana luaran ujar. Oh, iya, iya, iya. Lah ya ngono Mas Gareng. Wae doa terbaik untuk anak Mas Sujistian Dirga Pratama. Heeh. Dadi wong sukses, dadi piyai luhur ing tembe mburine bisa ngangkat marang derajate wong tuwa kang sata Mbah Kakung. Ya, amin ya rabbal alamin. Heeh. Ya.
Iki ora krasa kok ya wis jam 2 to. Lah iya to. Rumah saku limbukane ya mau bare ya ora kekisuken lho. Ah iya. Maksa pancen lakon iki lakon dawa, Truk. Wo, ngono. Ah. Lakone sapa? Nguri-nguri anu apa jenenge lakone panjenengane Mbah Haji Sukron Suwanda. Wo, iya. Sing tak nggo mbabati ngendi-endi dhisik ya lakon iki, Truk. Ya, ya. Ya sak mampune amake dhewe. Rasah kakan gunem tanpa guna iki Mas Gareng karo Mbak Eka uget-uget isih ngestreni utawa isih elok lho, Truk. Dagelan saiki arang-arang lho sing tekan goro-goro jek gelem. Oh, ngono. Adatene wis goro-goro kuwi wis melipir do kondur. Ya, nek nyatane dagelan saka Jawa Tengah. Isih masih gondeli lah jenenge entertain utawa limbukan kuwi ya kudu gathuke nganggo goro-goro. Wah, ya, ya. Mula ya ana wektu udakara 1 jam untuk menghibur masyarakat. Ranyono ora ngira mambeng ya wis nanggap orkes Savana terus mambengi. Rame pol. Wah, mambengi. Rame pol. Rame pol. Wah, iki jenenge nyenengke kelawan para warga ana ing durenan kene sing nom-noman wis ditontonke, wis disuguhke orkes Melayu Savana mau bengi. Lah iki gilirane para pini sepuh. Dadi ora tido-tido, ora tanggung-tanggung anggone penjane Pak Supono, Mas Jito Porang nyenengke kelawan tangga teparo. Ya, sing nom-nom bagian ndek iki, sing iki bagian para pini sepuh. Wah iya, iya Kang. Iso pilah, Tru. Iso pilah. Iso pilah. Ya. Ya intine nek diniati rasa ikhlas wong nanggap wayang ki ora poya-poya. Ora hura-hura. Bakune kepengin nguri-nguri budaya lan nyenengke para pamirsa, para penonton sing disenengke ora mung sing ana lokasi, uga sing ana YouTube isih bertahan udakara 1000 pasang mata lebih sing padha mirsani ana ing YouTube. Ngene ya, Truk. Iya. Lah disugata gegendingan utawa tetembangan sing kepenak ana ya. Kanggo sawetara intermezzo menghibur jenenge lakon iki lek gekeng utawa kenceng terus nek ora dikendoni cara mesin iki lek panas terus ngondak kurang prayoga. Ngono. Ya. Ya njajah serampate Mas Gareng kaya ngapa, Tru? Lah ya. Serampatke ya. Karo Farel ge nyambut gawe le kendange le. Farel ki sing ngendang tong ngebon saka Jadi Budaya. Oh, ngebon, alias pengendange Dwija Putra. Iya. Iya, nerang nundung dak dong. Ayo Mas Farel. Ya.
Sugeng enjing Mas Gareng. Sugeng enjing Pake. Sugeng enjing. Nggih. Saya esuk teng mriki dataran tinggi saya rada anu ya krasa nyes-nyes. Nggih. Nyes-nyes. Ning piyai kene sing mrisane ya jaketan kok, Pak. Lah nggih ta? Nggih. Mongko kula ya mung jaketan kulit. Ora apa-apa, profesional. Nggih, Pak. Nggih. Ya neruske laku to, Pak. Wong mau limbukan terus niki gara-gara ora entuk pedhot dalan. Nggih. Kudu rampung teko gara-gara. Paribasan wong mangan nika. Kudu dintekke aja ninggal sisa. Bener. Sapa ngerti upa sing keri dhewe sing nggawa berkah barokah. Mulai sunai Rasul, nggih napa niku? Lek dahar niku mbok nganti upa-upa siji-siji ora ana sing keri tememplek ana ing piring kudu entek resik. Nggih. Kaya sego pecel niki wae nggih. Entek resik. Resik Pak mung karek godhonge, Pak. Heeh. Wo resik. Dasane nek pecel iki lek wis pecel Madiun, wis ora nek tandinge iki ta. Kondang kaloka nggih, Pak. Heeh. Wis dasare metune ya pas hawane kepenak. Pas luwe-luwene. Pokoke cekake lek ning kene iki ora kober luwe, Mas. Leres. Daharan banyu mili. Nah, mula kados ngendikane Pak Kangko seniman ki nek tiba mulya ngungkuli raja, ngoten niku ta, Pak? Nggih, leres. Ya, nek tiba piye Pak kae? Hah? Nek tiba mulya ngungkuli raja, Lek tiba rekoso ngungkuli sak ngisore kere. nek teng mriku wis kaya raja. Kaya raja temenanan. Daharan napa diparingke kalih keluarga Pak Jito, Mbah Pono. Unjukan napa pun komplit plit Pak teng mriki. Malah iki engko sisa timbang sisa gawa mulih mawon Pak niki mengke. Turane. Nggih ora apa-apa ngomah ya ora ning apa-apa Pak. Ora awake dhewe nek nyambut gawe sesuai karo profesine awake dhewe ya to. Nggih, Pak. Mongko bengi iki nek ora ditanggap karo penjarane Pak Jito utawa Mas Jito, ora wurung ning omah ora nek gawean. Wis ditanggap dikeki DP kon mrene, kon gojek, kon seneng-seneng, wekasane sesuk mulih disangoni lho. Kaya ngono kuwi lho mulyane seniman iki lek jenenge ketrima kuwi wis ngungkuli raja. Saestu Pak, wis kon seneng-seneng wae sik dingoni apa-apa komplit. Iya. Oh niki dadi tegese niki pinangka sedekahe Pak Jito sekeluarga. Leres. Muga-muga sedekah iki bar duwe gawe niki ora lokak ning rezekine tambah kebak ngrembaka usahane melimpah ruah rezekine berkah barokah. Amin. Amin ya Monggo kaya ngene iki sing dikeki rezeki ora mung dalang yoga sak sindene lho. Klebu sing bakul-bakul ning jaba mau. Jaba wae lho Pak. Kaya berbagi rezeki. Nek ora nek wayang sing ditangkap karo Mas Jito, ora wurung ya sing dodol-dodol ora entuk kerejekan lumantar dagangane sing payu. Bakul saking mriki ngantos perapatan pos kamling. Ya. Payu kabeh. Heeh. Bakul rintip-rintip. Ya. Gumun kula wayangan kok ya nek bakul kotang barang wae. Apa enek? Enten kula ajeng nukokne bojo kula Ora enek ukurane. mboten kok mboten ukurane. Lah piye? Bojo kula ora tau kotangan. Padha. Hah? Padha. Oh. Nggih, pokoke dalu niki jam sing sae kanggene ndonga Pak. Muga tole sing dikitanke Sujistian Nggih. Dirga Pratama. ya le dadi bocah sing sehat jasmani sehat rohani cah bagus, pinter sekolahe berprestasi cah bagus. Muga-muga rezekine, kepinterane, kemakmurane kabeh ngungkuli wong tuane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Warga masyarakat sing mirsani Pak Kangko. Nggih dongakne Mas. Iki tresno kabeh karo Pak Kangko. Nggih. Kabeh warga masyarakat wonten ing Durenan sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezeki. Allahumma amin. Amin. Jam mandi-mandine ngeten niki. Mandi-mandi donga seperti gamalam. Ya, nggih. Gendoke ka diaturi mboten niki. Lah nggih no. Ya, soalnya wis mono nek mengkeret kademen kok malah kaya gendol lakuang kok malah. Ning awake dhewe bengi dimonitor karo seniman Madiun lho Mas Gareng. Ngoten. Nggih. Wonten sinten mawon? Menika kula dipun WA kalian Roko Mas Zainul. Zainul ki apa ora Manuhara kae? Lah iya Manuhara lek jenenge lanang Zainul. Oh, kalah. Kayak ya iso lanang to kae. Heeh. Ayah, lek nyel aku lah ayah ngono. Manuhara nyel aku ayah, kemu ayu ngono.
Ayah, request sambung wanci dalu ya. Yahene Bersama Mas Wit. Iya, yahene kok ijek iso request ki apa ora mangkal bocah kae. Delan, aku digawe fotone karo Mas Wit lho delan fotone. Wah, ya tenan. Diedit karo Mas Wit jare. Kangen Mas Wit. Ya, ya lumayan lho Pak Dok nek tombo-tombo pegel. Wong ngefan kok, Ah, ngefan. Ugi salam saking Mas Yogi Bagong. Oh nggih, mirsani niki wae nggih. Nggih, Mas Yogi Bagong. Nggih. Salam katur Pak Kangko. Nggih, Nggih. sehat-sehat. Sing ngaturke sapa iki? Pak E. Sing ngaturke apa jenenge sambung wanci dalu? Ya Eka ya ora apa-apa. Nggih, Eka mboten. Ayo Kak. apa-apa. Wah, sambung wanci dalu kene bawane barang kok. Santai wae. Bocah iki apa-apa iso kok. Lagu ki rung digawe Eka wis apal kok. Malahan ya, Pak. Heeh. Wah, dan Aku imbuh. ya. Sing ora iso gur modot ya, Nduk. Ilek adem kok saya mengkeret dadi jenglot aku. Dadi jenglot. Bawa sambung wanci dalu karya besar Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Lho, bapak-bapak, ibu-ibu tasih do jenak mirsani anteng, adem ayem ora ana sing ting brengok. Nggih. Jan menikmati iki sing diarani penikmat seni sejati iki ya ndurenan kene iki. Nggih. Lek biasane ngene dhewe gara-gara ana sing nonton ora. Enten loro ning terus kajange nyewa. Wong arek loro kae omong ae kondang bar ngono. Nek to mriki elok ya, Pak. Elok saestu. Nom-nomane hebat. Nika Hebat. tasih kepareng lenggah. Wah, nom-nomane kena nggih contoh kok kene kok. Nggih. Guyuk rukune. Setia apa mau? Setya Wilis. Setya Wilis. Setya Wilis seragame biru, Ijo. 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 Ya, nggih. Oh, interaksi. Semedulur ta? Nah, semedulur. Kaya ngene lek ora semedulur ora gelem ngomong meni meneng ae ngono. Aku lho ki nek perlu arep digoleke wilayah kakak mriki kok, Pak. Apa ya? Nggih kok. Digolekne bojo kene. Ora nek bojo wis ora. Wis capek. Kandhane karo Kang Edi wis ngene aku kok. Kang Edi sapa? Kang Edi andenge Pak Cito, Kang Edi to. Edi sapa? Kae lho. Oh, Karang Taruna ki enek Mas Ari Pujianto. Enek Mas Pujiantone uga enek. Apal. Apal. Tulisane enek ngono lho. Jog bobo Nduk. Sambung wanci dalu. Heeh. Delon to, Reng. Miki adoh kaya suarane buanter iki lho. Nggih. Emanipun lek nyekel miki lho adoh. Niki Iso lamun banter. sekilan. Lah ya, Wingi malah mikir teng pasar Sleko mriko Pak niki. sik krungu ya. Sih krungu ya Nduk ya. Gondol kirik ning. Mik kok gondol kirek. Iki pamundhute Manuhara. Anu ka, Mas Zainul. monitor. Mas Zainul, Mas Zainul. Ngerti ora? Nun. Kata-katane ki, Reng. Emanipun yayi wis akrami, teges iki eman deman kok sliramu wis duwe bojo. Umpama durung sun ingkang anggarwa, umpama durung aku gelem dadi bojone. Nah, kuwi lho. Ten lho. Kula dimasukkan dalam tembang sambung wanci dalu. Nah, isane mung sambung lumantar sarana utawa HP. Terus Kak. Wong ayu ngrujit wae tenan, wong ayu utawa wong wedok ki tenan. Dayane, kekuatane luar biasa lho, Reng. Oh, mare kelingan nggodho ati terus ya, Pak ya. Heeh. Dayane luar biasa. Ya, ning cerita wayang Kak,
Neng cerita wayang ki ana ratu sing gagah sugih sekti. Ambruk negarane rubuh, bandane entek merga apa? Merga wong wedok. Lakon apa? Lakon Dosa muka gugur. Dosa muka kuwi ratu Mblegedhu, ratu sugih, ratu digdaya sekti mandraguna. Iso remuk negarane, mati wonge merga nglabuhi wong wedok. Wong wedok iku bayani, ya ta Reng? Dadi hancure merga wong wedok nggih, Pak. Betul. Sugih kaya ngapa, derajat pangkate dura kaya ngapa, hancure merga siji wong wedok antarane ngoten. Heeh. Oh, nggih. Iya ta? Nggih, Pak. Wis berarti seneng karo wong lanang wae enakno iki. Iya. Maksude wong wedok ki ora kabeh sing kaya ngono kuwi. Ning nggih. Merga wong lanang nek wis seneng karo wong wedok budi lali. Oh iya. Aku yang ngono. Prandene maksa sekor jebul nimas uga nanggepi Kak ya apal bawane iki. apal to ngopun luar Apal. kepala Luar kepala. Nderekke Pak Kangko iku kudu apa-apa apal nek nggon bawa ya nduk. ning Delokan. luar kepala wis nanti mencolot ning monitor Betul. Sing penting tipine ra mati ya lek ya. Omong aku sore mau bener to. Dawuh. Kopine rung diombe wis dikukuti, kayak diganti sing panas. Ganti sing panas mrene. Nggih. Karang Taruna. Nah, sing iki Karang Taruwa. Nggih. tarubo Lah wis tuwa. ayo Nggih, Mbah. kopi Kok yo malah ngopi. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tanono ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung Srana piranti tibake ompake Mas Dodo, ya ngulanggam biasa, sing kedua digarap karo gamelan Bali. Nonano, yuk. gambarmu sing gedhe pangapuramu mas pepujanku jajan hatiku sambung hubung nganti
iya ya iya. Lon dawuh. Mendah Apa pe? Harap gongso Bali Pulau Dewata.
Iki mau anu Mas Gareng karo Mbak Eka. Nggih. Cara kendaraan, cara mobil ngono dimodifikasi. Modifikasi. Lagune sing gawe misalnya Mbah Haji Sukron Suwondo. Kang Repto Mbah Haji. Nggih, aransemene sing menciptakan dengan gamelan Bali adalah Mas Wid. Mas Widodo sing ngendang niku. Nggih. Dadi diperbarui cara Dikarburasi. nggih, cara anu ki panganan utawa masakan ki dibumboni neh. Nggih, di sing garap tembange lagune Kang Repto Mbah Haji. Nggih. Aransemene Mas Wid. nggih. Mas Wid. Perpaduan antara Jawa dan Bali. Betul. Ternyata bisa berjalan seiringan dan menimbulkan harmonisasi yang sangat indah sekali. Iya. Ya ampun. Cah kok iso omongan kaya ngono. Rumah kamu diesel kok itu. Iya, ya ampun. Cahaya lepek no iso Mudeng omongan. harmonisasi barangnya. Harmonisasi karo spiralisasi kuwi. Lah iya ta. Karo sambal terasi enak. Kalian dipun umumaken pangapunten Mas Gareng Mbak Eka. Nggih. Nggih. Kalau wau panitia saking Winong Gemarang ngrasakaken bintang tamu gandeng Mas Gareng wis terlalu sering rene ya Mas ya. Nggih, Pak. Kok ngersakne lawak sing berpasangan. Ada beberapa pilihan iki tenan iki omongane panitia mah ngono kuwi. Nggih. Omongane panitia. Mengke sing berpasangan nek mboten Mas Komet kali Slendro nggih Mas Andi kali Mas Gandes. Nek mboten niku nggih anu nika lho uncek nika napa digandengne pokoke pasangane setunggal nek mboten nggih Mbok Indemi nggih setunggale nika suye ngono kuwi mau omongi ngono kuwi. Anu kaning panitia. Pancen yakin ngomong ngono kuwi. pancen nek mriko-mriko niku kan nggih anune ngoten to, Pak. Iya. Umpami piyai mreksani wonten YouTube to kan nek uncek niku biasane pasangane le Mbok Indemi sing siji kalih suye niku. Iya. Ning ya anu Pak wong manut karo sing ngersake, Iya. manut karo sing nanggap. Heeh. Timbangane engko bintang tamune rentuk pasangan ra sida wayangan nggih. Iya. Akhire ya wayangan wae. Iya. Bintang tamune monggo ngono lho Pak. Lah iya. Nggih to, Pak. Nah aku no apa ndas kok anu apa jenenge? Maksudnya piye? Maksudnya Maksudnya dibintangi sapa-sapa aku gelem ngono lho maksudnya ngono kuwi lho. maksudnya ki Welcome. icik nampa kuwi mau ngono to maksudnya. Ora maksudnya dibintang tamu ni siapapun. Langgih. Kowe yo pas uncek karo susu kedelengmu. Coba Mbak Suyeng. Jadi idola ning YouTube wis ya. Nggih. Wah, apik ki kok nek kelakon apik. Ndelalah sing iso kuwi Mas Komet karo Cak Slendro mengko bakal ning Gemarang. Oh, dadi ki sing mau ra sida to? Ora sida. Tiwasar nonton YouTube aku. Ora tak live-ke. Ki mau. Jenenge selera ya Mas Gareng ya Pak ya. Nggih, selera. Pak Kang kowe profesional kerja. Karena pria punya selera. Kuwi rokok cerot. Jajal sing anu sing jek perawan loro ki lho. Sinten? Sindene Pak Kangkol sing jek perawan karek loro. Oh, no kita Mbak Pak. Wanda Nggih. sama Mbak Ova. Jajal ki rono. Nggih. Ya ngadeg ndek Cahayu. Aku ya arep minta maaf karo Wanda. Enten hal napa masalah napa Pak? Nek masalah sithik karo Wanda, aku ndak dibatin. Tanggal 17 ki lah aku entuk job, wis entuk job rada suwe ning Jakarta to, Mas. Nggih, 17 sasi. Mbak sasi niki April niki. Nggih. Terus rombongan wis tak omongi kabeh klebu Wanda ki entuk job ki dibatalke arep melu ning Jakarta tanggal 17. Lah adalah kadung Wanda mbatalke job. Ndelalah ki Jakarta mundur tanggal 18. Gek aku 18 ki ra iso terus dibatalke. Maaf ya Nda ya. Mboten napa-napa, Pak. Maaf. Aku rumangsa dosa karo kowe. Mboten. Dereng rezekine to, Pak, berarti. Aku kon nebus dosa aku mau kon piye aku gelem. Ndang Wan, mumpung Wan. Mumpung bose nurut karo kowe Wan. Lah iya. Durung rezekine ya Nda ya. Nggih, Pak. Heeh, nyatane kok ini wis siap, nyatane sing kawegan anu Mas Gareng. Nggih. Sing arep nanggap ki asline mantan garwane Pak Presiden. Oh ngoten. Bu Titik. Titik sapa kae ora ngerti aku. Titik Puspal sapa. Titik Soeharto. Lah antara tanggal 17 kuwi beliaunya kuwi pas tindak ana ing luar negeri. Lah diundur tanggal 18 utawa 19. Lah 18 aku ning Demak, 19 aku ning Purwodadi. Dadi wis ora iso diobah-obah. Wah, Jano niku uncek sak pasangane selo Jano Pak niku.
Oke, aku minta maaf karo kanca-kanca sedaya. Mungkin di lain waktu kita bisa ora mung Jakarta engko ijoli sing luwih adoh meneh. Ora mung Jakarta nek perlu tekan Irian Jaya sok bakal ijoli. Amin. Amin. Ya, kita diinterogasi ya calon iki arep nembang apa? Ya. Nek eneng pamundhut ya anu, siji bajing loncat, loro apa ki mau? Lali janjine. Mbak Okfa, Mbak anu. Mbak Okfa sing joget, lah sing Wanda sing ngedram. Apa ndak? Sing nyanyi. Nembang, nyanyi. Nggih. Ah, sing kabeh iso wae. Apa kesepakatan berdua iki wong loro nyapa ngono? Ya nyanyi. Nyanyi, yo Nggih. nyanyi apa? Nggih lali janjine mawon. Lali Pak. janjine. Nggih. Oke, siap. Aku yo minta maaf yo, Pak, atas kesalahanku. Napa, Pak? Yo kuwi mau, bata kuwi mau. Oh. Enggak mau ah. Hah? Enggak mau. Enggak tak maafin. Bodo-bodo lho iki. Kok kabeh iki Eh? disuwuni maaf minta maaf. Ki lho, Iya. Pak. Kok Pak Kangko ora minta maaf karo Bu Dwi? Hah? Kudune minta maaf karo Bu Dwi no. Lah jenengan dereng Nek karo genduk-genduk iki Kok minta sik maaf. to. Nek nggo mic ki tak minta maaf. Iku lek pas ngadeg tak minta maaf siji-siji. Lah dudu ora nggo mic kok. Lek wayang ngadeg tak minta maaf. Nggo mic. Yang Mayang. Aku percaya kowe saiki dadi dagangan. Ini aja kemayu-kemayu. Aku minta maaf ya Yang Sik ya. to Pak, kok dadi dagangan lho Pak? Dadi dagangan kuwi calone anu. Calone CRA. Calon rondo anyaran. Mayang ki. Heh? Mayang iki Pak. Iya. Nduk, Yang. Mayang. Kronologine piye? Piye yang kok iso CRBR iki piye? CRBR lho bro kowe. Apa CRBR? Cerebre kok iso. Kok iso? Lah iya. Nah, aku Wiwi ya minta maaf, Mbak Retno minta maaf. Bu Rini juga minta maaf. Bu Dwi ya juga minta dan teman-teman semuanya. Minta apa karo Bu Dwi minta apa? Minta Pak? cium. Lah, Pokoknya. Yes. Lek dijoli karo Gusti Allah sing luwih Amin akeh. amin Iso. amin amin amin. Percaya wae. Nggih. Nyatane langsung ndek iki brudul-brudul ana job-job teko kuwi wis mbok menawa ijole ya kuwi ditampa ngono. Yo, coba kaya apa? Lali janjine. Nah, mangga yuk para kanca pun garap. Nah, ya. Engko sing kedua digarap anu, Samboyo. Ayo, Farel. niki Wanda kudu joget lho, Pak. Ya kudu dah. Lah nek kula dhewe gek nek kancane Iki jane sepi. Kula anu iki Pak saged joget namung sekedik-sekedik. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis to. Mini-mini. Kowe mek obasiti wis duwemen lho kuwi. Justru sing medeni iki sing sithik-sithik kuwi Nduk. Bener. Wah, obas sithik ngerti-ngerti sertifikat kadol. Lah ya. Ndang Malah aja akeh-akeh. sithik-sithik ora apa-apa. Yo, para kanca, yuk dadas. Ubur-ubur ikan lelemu piye yang Mayang? Ayo, ubur-ubur ikan Buru-buru lele. ikan lele. Aku mau Mau kan barengan ora patek anu, ora patek krungu. Ubur-ubur ikan lele, calon rondo le. Ngono ya. Ya, Pak. Rondo kok bangga. Bangga sekarang itu 2000 guyune buanter ya mak cukup ijan. Puas. Anjay lo Puas nggak boleh tenan. gitu lo anjay. 2002. Ngapa Ejong kowe guyu apa? Kancane Guyu apa susah Ejong? guyu, Pak. Iki malah do padu Kancane lho. Pak. susah Apa? diguyu lho, Pak. Malah do padu lho. Ya. Guyu apa, Jong? Ubur-ubur ngono lho. Mboten nek ngono kualat. Oh, Asline mayange kualat kalau wiwi, Pak. kualat karo Wiwi. Kok kene guyu mayang aku kualat aku emoh. Iya.
Lelakon ki pancen ya kudu dilakoni. Ya. Ya. Lelakon kudu Dilakoni. Oh iya. Oke. Luar biasa, Cung Be. Cung Be. Coba. Tak kasih hadiah, Cung. Ya, Cung. Apa Tak kasih ini, iya. Buka dari situ, buka. Ih. Apa? Apa? Tak tampani, Pak. Sindenku koclok. Kocok nih Pak. Wah, rondo manual. Manual ki apa? Manual. Kita nggak tahu apa-apa ya, Wan. Biarkanlah yang tua bercengkrama. Polos banget, tak ora mudeng. Ya, Jane wong tua bahas apa? Lah yo. hah? Urusan tuwek kondo iki, Nduk. Semangat, Nduk Mayang, semangat. Ayo. Janjane koe Samboyo Putra. Pandai cara manu sik malu-malu ngono ya ndak ya. Kowe dadi njoget legol-legol ngono. Kok sok jenengmu dadi Wanda egol-egol. Ngono. Aduh. Ngoten, Mbak. Diarahke Mbak Mayang Manuko. Kan wanita soleha. Iya. Masya Allah. Tabarakallah, Masya Allah. Luar biasa. Soleka. Siap, soleha. Anu kados Mak Cungping itu niku kan Izin. setiap malam kan ya. tahajud toh, Pak. Iya. Izin saksinya Izin. teman-teman izin. Izin. Iya, tahajud. Janjane koe
Oh, jaket anon. Sing trompet iso to. So inu to. Sisa tak tukane saksofon, Bun. Karo seksualitas. Heeh. Heeh. Kanca-kanca senengane tambah-nambahi ngono lho Mas Gareng Mbak Eka. Nambah-nambahi sing wis enek, ora kok ngrusak sing wis enek, ning nambahi sing wis enek. Maune gamelan Jawa wis enek, ditambahi gamelan Bali. Jangkepi ngebaki ngoten lho Pak. Wah semakin gaya garape Dwijo Laras. Nggih. Musikalitasnya luar biasa. Jadi Pak Kliran itu tidak hanya fokus pada Pak tapi musik juga berbicara di sini. Iya. Masalah pinter. Akademisi kok ya. Ngandani mangantrasi ya. Iya, luar biasa. Dan Ya, saiki sik karek sak grup. grup apa, Pak? Grup. Nek cah loro kita. Heeh. Berarti grupnya janda liar ngono apik, Pak. Lah piye apa? Apa Jali Pak. Iki jenenge rombongan Rojali. Rojali apa? Rombongan janda Limaju. Rojali. Masalah. Loro niki. Ya papat sisan karo Buduwi karo Rena Cungbe. Ya. Gogong. Ya Dik, bakal cayu. Oh. Ya nek iso dipertahanke rasane koneko. Nek rusak didandake. Wis elek didol. Malah adan Pak dikandani ya. Ya, coba. Maka Budewi, Nduk Mangga. Mayang. Nah. Disepoti. Dlong, ya. Yo.
kadas bat panubat betis. Hatiku gembira siang tak dikira mendapatkan kabar yang gembira. Ayahku telah tiba pulang dari India membawa boneka yang cantik jelita. Oh sayang, boneka cantik India tak boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka baru sebagai hadiah di ulang tahunku. Ayo, mohon maaf izin Mbak Jumpek mau nyanyi. Loh, kok mandek? Manut mung permintaan wis entek kok. Permintaan pun telas. Karepe Mbak Cumpe iki aja mandek, nek mandek gelo Mbak Cumpe iki. Ya wis gelo dadi coy. Oh lah ya. Lah ya. Mohon izin Mbak Untuk. Maka yuk dadas. Ayo yo. Gak mau pulang, maunya digoyang. Juara Indonesia yo. Dijoiso. Neng ngendingen ku goleki pengabate mong pengen ketemu Nadia rata tak parani mong nuruti karepe ngati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes pipiku. Masukin Mbak Maya pancen orang tresno mbak ya kanda kanda sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal Mohon maaf Pak Kangko, Heeh. tadi semuanya itu hanyalah gimmick ya Pak. Ya. Guruan tadi adalah gimmick. Mohon jangan diambil hati ya, nanti penonton kita jangan dibully ya, itu semuanya hanya gimmick. Lalu Kaya ngene lalakanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggali gawe gelo
kaya ngene lelakanku biyen apa kok tak ketemu besok rei yen pancene ditinggalke gawe kelu ati salawase Terima kasih Mas Jareng, Mbak Eka. Nggih Pak Kangkos Sampun sami-sami. kecaken kok nutuk ning laku. Matur suwun. Nggih.